Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono ing video iki ibu bakal mraktekake kepiye carane nggunakake keyboard aksara Jawa ono ing PC utawa laptop nggih. Oke, sepindah. Sumangga dibuka start, pilih pengaturan utawa setting. Banjur pilih wektu lan basa utawa time and language nggih. Pilih wilayah lan basa. Banjur tambah basa. Ning kene sampeyan ketik Java. Oke. Sampeyan pilih basa Jawa sing nganggo aksara Jawa nggih. Ingkang niki amargi kagungan Ibu Fitri niki sampun diinstal, dadose sampun boten saged dipilih malih. Oke. Ngoten nggih. Oke. Banjur terus pundi carane nggantos keyboard bahasa Indonesia dados keyboard basa Jawa? Iki ana ing pojokan kene, pojokan iki ana pilihan Indonesia, Inggris, Jawa. Niki wau keyboard basa Jawa sing sampun diinstal kala wau nggih. Kantun diklik mawon ingkang keyboard Javanese. Ngoten. Praktekipun dos pundi? Awake dhewe coba mbuka ana ing Microsoft Word. Coba, nah, ngeten. Ana ing font, bagian font, silakan sampeyan pilih Javanese text. Banjur ingkang pojokan wau dipilih keyboard Javanese. Coba nulis tuku tahu. Kados mekaten nggih. Mangke mbok menawi badhe nggantos malih ana ing ketikan Latin dipilih kemawon ingkang Indonesia. Tuku tahu. Kados mekaten nggih. Monggo saged dipun praktekaken. Selamat mencoba.